Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mak klamben no. Heeh. Jadi iki Pak baru pulang, Bos. Iki slametane. Wis slametane saiki nganggo tas to, Mak? Wah, ada iki. Ada amplopnya. Bos ning desa. Ning desa ngene iki, Bos. Iki roti mbel-mbel. Terus di apa bancaan banyak? gak ada daging klambi ya? Sate apa benda pisang? Pendak pisan ya? Benda pisang. Nggih. Pendak pisane. Ngono, Bos, iki Pak El baru pulang tak kon benakno. Jajalan Pak Encepno. Mbok kaya gak anu, tapi iki ndelok iki lho wis pecah iki tipine. Gitu. Leret-leret lho, leret-leret lho. Iya. Oke. Udah jajan cepno. Iki kayane gak nggih antena kena karena dek ini ki aku numbasno ibu to. Iku gak nggih antena kenake. Iki sing LED, Pak. Maksudnya wis sing kena gawe YouTubean barang. Ngono. Dari Bu Yuli Anwar ya. Makasih ya Bu Yuli Anwar. Iki Bos tapi iki kayane kepecah po. Baret. Gak pecah. Membaret mau pecah. Tapi perasaanmu piye, Mak? Yo perasa aku seneng wong ditukokne ora iso tuku awake dhewe. Seneng ya. Jadi alhamdulillah Bu Yuli Anwar. Bu Yuli Anwar ke to, Mak? Bu Yuli Anwar iki sing ngowahi awakmu anu ke lho. Apa? Gamis. Oh, sing tenggak sing Kajanegara. Sing kangane Jono, Kang Jon. Anu tibane ning Janegara to. Kok tibane Bojonegoro piye to? Lah piye terus digorene karo Kang Jon jenenge Saripati. Kok ngeronan, kok Bojonegoro. Ngeronan. Bos, Yuli Anwar. Oh sing wae kuwi alhamdulillah matur nuwun. Iki cetakane ning nguri Pak kaya ning kok sing ngisor. Oh ya diwedah ngono kuwi lho. Iki cepet sik, angkat sik. Lah sikile ra mbok pasang. Ya sikile kuwi ora nek baute lho. Aneng. Anu lho, benge lho maksud iki. Lupeng eneng. Golek ana cetakane ning kok nguri kono. Sing kono lho, Pak. Yo nganu kulkasnya aja dipasang sih. Enek. Kuat ora nek kene. Gak kuat ngono nek. Iya. Ya. Ya duduhe. Antena dalur. Sing kono lho pinggir kono. Oh, lho. Yo gak kena situ. Ya Pak rada rene. Ndi Bos, iki cetakane ndi Bos? Cetakane ndi iki? Masa langsung remote? Iya to paling. Jalan. Iki lho remote. Lah ora kena sikile ngene kan gak belakang. Ya sikile dandani gak maksud iki ben mekan sik lho. Mas tapi ben mekan sik, Bos. Jajal. Ngomong sik, Bos. Jajal sik. Kae wong anu Subang Jawa Barat iki. Sapa? Bu Anwar kae. Bu Anwar Jakarta, Bos. Bekasi ya, pilih iki lem iki. Tapi seneng berat sama awakmu ya ditukokno TV, di support wong akeh, di wae rezeki ini seneng berama. Lu seneng wong awake dhewe rasa tuku ora matur nuwun malah. Matur nuwun to kowe. Matur nuwun ya. Ya iya wong aku dhewe rasa tuku. Tapi perasaanmu piye? Rasa aku ya piye kok wong ndi gak Terharu apa ora? yo gak ngerti wong ndi teko. Enak Pak wis cetakane. Tapi mbok ning ndi ya cetakane? Kudune enak wi. Sik jajal grupno sik. Motor tekan ini. Iya, ning mburi. TV saiki iki enak sing ning ngarep. Ganggon anu kowe yo ngamu ning ndi. Ning mburi. Ngene kuwi. Dewe gak kono iso ngetukno ning kono. Bos, di anu Bos. Di nyesone remote. Aja 0,5 lho petang. Enggak. Bisa ya? Ini jeglek.
Plastik ya. Kemesan. Kan bos. Mau tadi. Tak nyaman toh. Takut. Gak makan bos. Enak cetakane iki. Lah, Yo. Cah. Gitu. Cah iki. Ketok rapi tapi. ketok. Bener-bener ketok. Ketok. Beret apa pecah kan? Sik. Cah iki. Ki atake terah yo tamelane ngene. Pecah. Kocone sing cah ya. Harusnya ora. Kan Iki bos. Jadi kita paket no. Apa kok ngene? Pecah iki kayane. Iki lho diane lho, Buyang. pecah iki mlane jane kayak gak oleh dipaketno to. Kon tuku wae. Ki online. Nih lagi tekon. Rada apa? LCD lagi. Ganti bos. Ganti larang bang udah. Ya larang mong gepeng kok. LCD gepeng kok. Beda karo sing koyo ning isor. Nah jadi gitu. Jadi wedene nek dipaketno ngene iki. Ya ngono kae wis muni kok wong lanang-lanang kae sing kok kowe tekokne gunung. Karena- asli iki rene. Kena iki lho. Heeh. Iya no. Karena nek maketno enggak di apa itu jenenge Bok. gak dibok, Gak di- cuma kardus terus dikemas tok, Gak diweni ke apa kain. Apa ini? gak di kayu. Ada peti. Jadi mungkin Peti dalam aman. perjalanan kok dalam opo kebentur apa kan gak ngerti awak dhewe itu. Ya bener karo sing kowe muni gak oleh aja dipaket. Aja tuku dipaket Iki lho pecah iki. tuku. Tuku dhewe milih nang toko. Gak nang kono samare nek remek ngono kae tenan lho. Ini LCD nih, ini LCD nih bos. Kita solusinya piye? Ya dandakno ganti kocone iki. Ganti LCD. Ning ndi ndone nek ndadakno. Untuk TV to. Banmar, ngapunten niki tipine ngeten niki. Tapi kita ini benahi nanti di iki dandakno bos, dandakno mungkin cuma ganti LCD nggih mbuh ganti apa gak ngerti. Mbuh jajal sesuk diceluknan Pak sapa? Sing tukang dandan di Pak Pak Joko. Joko. Pak Joko. Lah sapa? Ya neng anu kono tokone kono toko elektro iso. Itu bos. Kita kabeh ora tapi. Gak ketok, ya iki lagi ketok. Ya rasa nyala wong cah. Kan pecah bos. Karena aku mau buka kok kayak ketok baret. Kocone pecah kowe. Gak kena. Bener leng anu Mas kowe pas dibagi-bagi uang itu beli sendiri nanti paketno anu kecemare nek remek ngene tenan ada. Kon tuku dhewe ki gak oleh dipaketno. Kon tuku dhewe Bu. Ket ya no. Kayak ya mateni ya. Jadi gitu. Bu Yuli dan teman-teman, jadi gitu untuk TV-nya gak ngapa-ngapa no, kita kok disetel tapi kalau ini gak apa nanti iki besok kita bawa ke bengkel, mungkin ke elektro, dibawa ke sana, benak nombong ganti LCD ganti apa karena iman-iman anyar bos, iman-iman mesin bos, ganti gawe, ngono. Oke, gak apa mak ya, sabar sih ya bos. Ora apa-apa wong tanah ora karepe dhewe kok nyampo to.
Lupa iki lho. benakno. Sing dianu karo Mbak Mas ke ya mergakno nek paketan kuwi engko samare nek kancane remek Duk ngono kan Mas Wilap sing terus mbok tukokne yo ngamuke kan kon tuku dhewe to. Gak oleh dipaketno kon tuku. Tapi gak apa-apa kan yo gak enak sing eruh to Mak. Ngono lho nek gak ibarat iki ya serenek sing eruh bos ya jenenge anu ya ora eruh. Wis gak apa wis ngono pokoke termasuk banyak sudah menonton 5 menit Bibi. 5 menit. Pokoknya gitu. Ini nanti besok, besok pokoknya secepatnya nek gak sesuk eneh kita bawa ke elektro dan dibenakno dan kena di setel. Karena tipe ini kok ngene bos, apa iki jenenge ya mungkin nggo Shopee kan gak ngerti mbuh ketumpakan apa kan gak ero. Matene nggo pakai. Karena barangnya iya tipis, kemasannya gak nggawe pring kayu. Biasanya nggawe kayu. Tapi ya arep piye meneh. Nah iya wis gak apa. Pokoknya ngono untuk absen hari ini terima kasih sudah menonton. Bu Yuli ngapunten sedaya. Pokoknya nggih. Matur suwun sangat. Apabila ada salah kata, minta maaf sebesar-besarnya. Sepatnya kita iki bawa ke bengkel elektronik. Wis ngono bos, pokoknya matur suwun sangat. Jangan lupa like, komen dan subscribe buat terus diberkenal biar semakin mumpul. Saya akhiri untuk absen kali ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.